Monggo Kang diunjuk kopine. Anget loh. Iya, Rum. Kang, awak dhewe aja nganti pisah ya. Awakmu ngomong apa ta, Rum? Aku wedi, Kang. Aku wedi kelangan sampean. Kelangan Zeki. Lan kelangan Simbo. Awakmu itu kenapa to, Rum? Gak ono angin, gak ono udan, kok ndumel ae gak karuan. Aku ora ngerti, Kang. Mbah ngopo dino iki rasane kabeh arep buyer. Awakmu ki kenapa to, Rum? Sakno anakmu Seki cek cilik, cek butuh welas asihmu. Lan uga Simba cek butuh perawatanmu. Mergo kuwi, Kang. Mergo rasa demenku ning kabeh. Rasa wediku malah kuat, Kang. Aku wedi kabeh arep buyer. Wes to, aku arep mangkat kerja. Kebeneran dina iki akeh pesanan wedi. Iya, Kang. Masih oke nek urip ning duka. Awak dhewe ora kangelan. Awake dhewe kudu bersyukur, Rum. Semeru wis maringi wedine kanggo awake dhewe. Tambang dadi sumber rezeki sing diwenehake Gusti tumeka awake dhewe. Iya, Kang. Oh iya. Pokok aku arep menyang omahe Bu Malik. Jadi, mergo akeh kumbahan sing kudu dirampungake. Ya wis ya, Rum, aku tak mangkat kerja dhisik. Iya, Kang. Hati-hati, Kang. Waalaikumsalam, Kang. Piye yo? Atiku isih rada gak tenang. Muga-muga wae kabeh slamet. Aku mboten purun kelangan kabeh. Ya teno, warga sing yang nang satu kan sama cewek dhewe. Cepat nek dhewe evakuasi, cepet. Apa lagi? Pak, pakai itu ya, Pak. Ya wes. Aman sampai selesai. Ini kalau kita mesti bingung dong, Pak. Mas, apa-apa sampai selesai. Rom, jangan tinggal lagi sih mbakmu, Rom. Tinggal ae sing mbok Rom. Mboten, Bu. Kula mboten tega ningali mboten mriki. Sing mbok mboten kuat mlayu, Nduk. Sing mbok wis tuwa. Mena sing mbok ngasoni kene, Nduk.
Zaki anakku. Lilano Simbo nak. Dadi anak sing soleh. Kang Pi. Lilano aku Kang. Yakti aku demeni kowe banget. Cukup buat awake dhewe Kang. Banget lagi paksa nenek aku Kang. Aku ora tega ninggal Simbo dhewean ning kene.